Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik mana nih channelku Jody Jerman. Oke lor, sore ini arep dulu persiapan salawatan. Ini togoku ada nikahan tapi ngadak no salawatan. Biar kesurannya dulu lor kita sepilo persiapannya. Iki tak sepilo acara yang kau bengi lori iki nek gone tonggo mah acara yang kemantene ku dino minggu lah iki maleme ngadak no solawatan. Oh, iki tempate yo nek dalan wong duwe gawe cece bek deso ta umum ngono ku iki duwe gawe pengen ini ngadak no bocil bocil ini bocil ini calon seker mania gue gendera gini yo gendera siapa gue ha ini bocil ini gue gendera gue wadi gede ini tak sepi lo dodolan lo rumah kan dodolan iki sing dodolan macem-macem mulai minuman sampai panganan kebab pentol yono apa iki gendera seker mania barang terus ana permainan bocil-bocil kayak ngelukis masak-masakan rumah balon barang ya ana lur iki biasa lek ana selawatan wong dodolan mesti ngerti langsung jajakno mbok iki ketangkasan pemain apa iki ha iki lukis-lukisane kanggo bocil-bocil karo masak-masakane. Ya iki balone kurang disebul. Sebul gede. Penaboy wis teko, menabo boy rebana ta apa ngono. Guys. Germania wis teko nggawa apa e gopring e wis Dek gede rae di kami persilakan kepada seluruh masyarakat bandara Nerpatiran. Ya acara wis pedi mulai lho. Wis personil e atau grup opo ngarane wis. Iki iki grup anugerah ilahi teko larem lur sing diundang wis mulai iki wis munggah panggung kabeh. Iki penontonnya wis mulai teko lur iya gak bisa itu gak bisa itu ini santri apa ini? Santri apa? Hah? Santri apa iki? Gendera ya santri apa? Bobol. Bobol. Tak odi. Jarane nyari dhewe. Gendera santri bobol, kok jarane nyari masang. Iki sono sing dicibar, kok geli sih. Thank you.
warahmatullahi wabarakatuh. Wanastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Santri pantura jeli-jeli. Bapak sholli ala sayyidina Muhammad. Kita teko iki sene kene dhewe. Teko ndi? Iki teko ndi, Cok? Teko ndi? Tepanas. Teko Tepanas Kraji, Jetis. Kari dhewe teko iki. Sane kuburan ngene iki makam lho. Sing kabeh wis kumpul lek ana iki kari dhewe. Peserta pewari dhewe pas terakhir ini warna bendera kabare Habib Syabe itu kupunya juga teko di mantren dulu.
Bocile mulai marak. Allah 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 Allah
Oh,
Bahkan selalu gerom kok. Oke lho. Dari sini saya enggak berdiri. Videone ndelok. Teman-teman berdiri ya, kalian ge ya. Tunggu mas. Bahkan dulu monggo, bahkan dulu nanti baru pribumi. Iki pengunjung wis do mulai apa. Nah, iya. Ono sing pe. Berdiri monggo. Personile. Ayo selamatan. Ayo monggo datang di depan sini. Monggo. Surane ane lur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.